tari anyar atau kendang mau kami tari lawas. Jadi saya ini giliran tari anyar yang ini. Tengok nyandi anakku sitok kok ora ono iki dan anu kok melu-melu bapake sik topo anu dek iki kan bapake kangen lho oh ngono dek omahe adoh nyandi kok alah tak telepon orang gambres ora ana sinyal ya wis sampe ngono saiki diteruske sing pitu wae ayo nduk siap-siap ayo Mas Yogo ayo Yeah.
Terima kasih.
Thank you.